Halo pemirsa, assalamualaikum. Bertemu lagi dengan Dira, guys. Oke, guys, tadi ki sore-sore awak dhewe arepe bagi-bagi apa jenenge rezeki buat anak yatim, guys, dan karo sedikit mbok-mbok rondo pemirsa. Sekitar kene dhisik, sekitar kiwa tengene omah kene dhisik, engko lae nutut ya nganu. Rono nang kulon-kulon kono nang sepeda. Saiki mlaku sik, guys. Ambek Dik Tira ambek Mbak. Halo siapa? Halo. Jadi kene halo guys. Tang pundi? Ada arep tang pundi, guys? Anci, anci. Hah? Anggo iki. Lah iki enten belajaran nang ngene yura mlaku. Ayo mlaku sik wis yura. Sik kon dina jalan gawa mak, jan uang. Piye sih lan putar kok menang. Ngecek sem sik mak. Gas ya. Sik gas nang ngecek sem sik. Iki nang gori omah nang gone Dik Tisan. Ambek mlaku mlaku guys, ambek ngabuburit. Kok mak nang gori kan. Nang pawon iki. Ya engke nang pawon iki. Ini Ki omah nang gori ne omah mak pemirsa. Cik dulur emak pemirsa. Biasa jenengan kayak is emak. Ngofos. Tapi wong Mafri Pavan Even yang kok gampang-gampang ngo. Gari apa mak lunyu mak? Bisa buat teman kiam. Bisa tinggi rata. Oh, titip apa? Apa titip? Ya gak apa-apa dititip nih ya. Titip nggih, kadane diksen ndek pini. Kula terne ae muni gak oleh repot to. Mentong-tong zakate sih. Sami-sami. Nggih, amin. Kok kate pini. Wis mule lemang nang kene. Eh? Lha nggih. Mbak Mur pisan sih kok disatin bisa. Nggih. Hati-hati. Sepi. Nggih, apa? Nembali oleh yang tak salat. Lon-lon. Assalamualaikum. Sepertinya so, aku juga penak gak sih? Bus, bus, bus babu. Tunggu di bayi. Nama santunannya cek cung tampon potong gak mur gak enak ngene nek yo amin. Halo guys. Halo guys. Amin. Kita sembahyang ya kula. Nggih. Niki pasukane bagiane zakat itu. Yo alhamdulillah. Potong gak teh. Amin nggih. Kok mawon kula tak mampang. Nggih. Bus. Bus. Bus putih sih. Nggih, Gusti. Putih. Putih. Nggih, ayo, ayo. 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 Ayo, ayo. Ayo. Kerjaan kok. Kamu gak kerjaan ke, Bu? Enggak bener. Budale kayak kerjaan. Ayo. Tidak. Oh, foto apa nih?
merusuk-merusuk pengajar. Blusukan. Gendung rezeki tekok Mbak Eyo karo Pak Puwe, guys. Dongakno muga-muga tambah akeh rezekine. Lan nggih. Sehat selalu dalam lindungan Allah yang Maha Kuasa, guys. Pak Nasruddin beserta Mbak Siti Zinaita dan Kakak Dinda di Brunei, guys. Awak dhewe dibagi tuntum-tuntum. Enggak panitine, panitiane ya untuk bagian, guys. Sang ketemu masamu. Berah mesti ucul ya, tapi mengolah wangi. Ki berah pemirsa, berah. Assalamualaikum berah. Assalamualaikum. Ben metu mak wangi kate metu, unggul enam laku melaku rene. Mateng berah. Wis mateng. Mak gak ketok mak. Mak. Anyel wala. Mari kok kantor dae sok deine atet iki. Nek endi Vera? Ang kantor dae tahun iki. Nggih, nggih, Mbak. Coba dhuwit, coba dhuwit gak enten, dhuwit merit pisan. Enggak cair. Konceng sapa? Oh, dikonceng wong-wong nang iso. Aduk nang ngono iki. Kata susu mentol. Vera nek sampean tampa nggih zakate jun biasane. Sami-sami. Wis berah menae nggih. Matur suwun. Sampun pelayan. Mbak sehat ya berah ya. Ben mendang sehat berah. Ganti nang ngene mbok derem. Hati-hati mak lek nek teleke. Sore-sore saatnya bagi-bagi rezeki, guys. Aku gak nggo tulisan yang seolah apalah. Mbok pokoke alon-alon ae. Berarti mulai sik nggo pedah mari iki. Nggih, Mak. Nek. Lu itu. Nek. Lu. Lek Arya lek pomo gak tren rene yo engko elek pas petuk tah. Pas. Lek gak yo pas mulia tapi yo mbok sembarang. Sopo sing cekrek-cekrek apa nih? Dirom. Teng lor rancen mak bentina. Dirom. Dik lor ta? Oh, lak apa turu kene? Turu kene ta? Eh, ngono sak ndok lor ta? Wae kape rio ya ro si e main. Bentina ro sik mak mayu rame. Ngono sak ndok lor ta? Iso. Iso kuwi. Lah kon bali. Kawan dek. Terus sih aja namanya. Lu gue barang tuh. Nyampe nih zakat ya anak ibu saya jun sak keluarga sama tompo. Di ternea ya gak repot-repot di rumah untuk sopor. Tapi lu kau jadi nggak malah bejat. Amin, amin, Pak Puengge. Amin. Pak Aloy. Oh ya tutupan nganu ika itu. Oh ala niku wau diperiksa nih yuk kang no paling. Di pari nih rezeki dek wanang wasi nih. Kamu kok bawa rezeki. Amin. Pun gak yuram. Rezeki bawa rezeki. Lama gen nganu dek kono dek. Kuliah belanja kan bulunya. Belanja. Rezekin. Siake atau kosong? Isu-isu aku tak jadi. Gedung telo isu. Oh, gedung telo isu. Sesok isu. Gedung telo tak. Lah kak dia kunting-kuntingan gambas lah. Kuntingan ya, enak lah kuntingan. Kunting-kuntingan di jangan karo iku. Di jangan karo. Ini jangan semanggi ya, Bu. Loh, iya ya, Bu. Semanggi toh. Doyan. Oh, pian kene golek.
suweger kresek. Apa saya? Desa iku wae wong e. Oh, la iki ya wae wong ku mang. Amin nggih Yuram. Bagi Mbak Kito. Donga dinunga Yuram. Jambani sasi. Wes nganu ke peda. Mulan saya sing akeh. Blaru. Beten, plompong kulon saya sing akeh. Lah ya Rizky nanti kok, menetam kok. Enggak lah, mang garap nang kene asline, wis enek wong mati langsung buwo yang rono wah gak mari kene. Enggak ada enek wong numpak sepeda itu mang sapa iku. Mai aku juga ero ya. Pedahmu nok koyo. Aku krungu peda lah sapa sih yo. Tapi kan Farhat iku mang. Gak Farhat aku njuk kok dhuwit sewu wae bae. Bae sing nyalanggar. Nggih, karo Farhat. Sapa aku ngono aku gak ero ya mak makane. Arek enom kok koyo. Arek enom. Tayam sik guys pindah ngulon pemirsa mulai teko ndi yo sik. Yuti. Oh iya, mulai teko Yuti. Terus anaknya Mbak Nurul iku SMP apa urung yo? Nurul boneng Mbak Nurul adik Kang Awi yo. Nggih. Yen kok ditakokno. Iso sampe apa urung? Isa gancen. Oh iya. Ya mandek kase ya. Mandek kase. Kan ana mbak kamu kan, Nang? Mbak kamu sikile loro. Ya, jagane. Itu ya sak keluarga biasane. Sing santunan iku ya. Biasa kan nang omah. Iya, foto-foto. Dikau mulai sih ya, enggak hilang. Awas lo, kena kisangurionya lo, enggak hilang lo, sudah ne, jadi apa? Pon, hilang nih soa. Cek kesel mbae. Mohon dong pemirsa. Hati-hati mak kok bembet dah. Sik guys ya, tak patenane sik ya guys. Kebiyen nak ngene sik mak. Oke, Mbak Ronda Yuti. Ada yang pek ne, kae lon jakate anake biasae. Iki sementara poso di ternu. Sama tempo. Awake kudu kesel. Pun ya Yuti. Tak terus. Gung mari ya. Sumo. Ate udan koyo engko. Apin. Apin. Lo. Lah kok cemer-cemer ngene sih. Anake Mbak Nurul iki wis SMP. Sing penapa di dereng. Mbak sapa iku lali jenenge? Kelas kelas MI. Oh nggih. Nggih. Kan gak roh antar kok sih. Ini bagus. Lah nggih Mbak Nurul. Oke oke ini kok. Nggih pun. Sike.
Niki kula, Mbak. Niki zakate anak kula, sak keluarga sama tompo nggih. Amin, amin. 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 Amin nggih. Pangestu dumadi nang nggih, Mbah. Hilang ke? Anak pun di mak. Oh sudah sana kosong. Iki kosong. Tak usah repot-repot. Ya wis tidak biasa. Iki lah dia wae kesel kabeh, Mbak. Sampai bengi iki, Mbak. Hah? Sampai bengi. Enggak, Mbak, wong tak gono nggone bojone Heri aku goreng. Oh, alah, tekek kono. Jenenge aku ngongkon kok gak dodol. Lah iya. Nggih, Mbak, kom lata sik. Sakit mung kok nang. Ana. Nggih. Aku tenan. Sami-sami. Amin. Piye-piye? Tangna. Wis ya guys, engko nasi guys ya. Jan mudah-mudahan. Enggak apa-apa ya, wakil ae ya, Pak. Mumpung kober ngene iki. Tak seteng ya Mbak. Gak apa-apa. Mas boleh lah ibu Ella yo. Iki biasanya lorong Mbak yo. Gak apa-apa tapi. Iki bacanya kore-kore. Masih purane ya. Karo ngono ya nek Kang Pomo mbek etane ya. Heeh, Ari, Mbak Rom. Ari. Terus karo Mbak Lilik panggal loro. Iya, panggal loro. Karo anake Mbak Iis situ, anake Din situ. Iya. Wis iku tok kene ya. Iya wis. Kono Mbak Baan, apa kene? Iku kono Mbak. Kono Baan kono ya. Sampun ya, Mbak. Heh? Gak usah berdiri, kurang bisa. Pan. Aku masih mbak iku. Sing tas ditinggal lho, iya. Kelingan. Padha rasane. Sabar mbak, aku malah kudu nangis. Lah ya cek tas. Kamu jadi kene ya sama. Lah ya, takdire kok usah. Terus ya mbak. Oh ya, hati-hati mah. Di tanah. Sik to sik. Di tanah. Nek kono aku. Sik to sik. Bareng mae sing gonceng ya ngene iki. Macet, guys. Iya, Mbak. Ya ngene. Kita mumpung kober, Mbak. Lah gak nyuwelakne ngene ya gak tekok kene anggite. Ya guys, nonton embong sih. Wes ayo, Mbak. Iki kang wireng iki lho. Sito. Oh, nggih. Iki oleh sing biasae nyekate. Kali. Sing
Cetuk e, anak e mbak e. Gani mati. Oh, sama kami mbak e. Mandi mati resuon. Resuon. Paringi sehat. Kembali lah sama. Amin. Dan paringi sehat. Lah iya. Awak kesel kape, Cian. Buatan kader ya. Mati resuon. Mati resuon. Pan ge? Biasanya diundang ya insya Allah. Insya Allah. Oh, nggih. Rene, Dok. Mbak Lili loro. Mbak Lili loro, kelon siji. Ya lagi. Iki ne tono. Halo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mateng aku makane buka kene. Golek fotone. Kan iki. Heeh. Iya saya Salim, salim Mbak, salim. Ditertene Dok ora diundang, masa-masa jare sing nggih hajat. Ditertene mawon, Mak. Ya sama teman ya, Dok, biasane zakate Ibu Farha Cakwarta. Sami-sami. Amin. Amin. Iya, Alon. Mandi Om, nggih. Sami-sami. Ngene mari. Engko bar kono bar market nang Blarune, Tabarisa. Dari saat. Di situ nang pawon mak isi tu, gak situ. Kalau di situ nang kana, ya bos mak. Paling ni kira ya. Pas gede dok. Asal. Ini kita kudu nih. Bojone Kang Keri se yo Siti. Kobradi bangklen. Kayak ngene piye? Cilik. Cilik cilikane. Asing ngeterne sing biasae bintang nang omah. Nggih, lha niki. Lha nggih. Lah kok gede Siti. Nggih, yo tuwi. Mbak Jun sak keluarga. Nggih. Lha gede iki yen lho. Lho, ayu ne lho. Panen kates. Ke manisan, oh ke pakan. Mbak. Itu tetep ibuke gak apa-apa, Mak. Nggih, mriko monggo. Nggih, ayo dhewe karo ono. Nggih. Gak tau ketok masamu. Alhamdulillah laras, Mbak. Pahit sing loro iki. Lho pahit loro ta? Lah biasa nak ono iki. Mantun tiba. Ah, lha ndi? Sing pawon nggih. Ya Allah, lha terus wong ngene ndi saiki? Tenang, Mas. Oh, nang omah. Iki gak iso obah. Ya Allah, dipile. Terus ngremati sapa? Maksudnya enek sing nggo iki. Ima. Ima ya. Terus iki para anake nang rumah sakit iki ya. Oh, alah. Kudu nggo iki. Ndek wingi jare diwe mangan sapa? Mbak. Mbak, kita apa Mbak Dam atau no? Terus itu coro. Sopo-sopo sing ramu ya cedok-cedok kono. Namanya apa? Ya matur suwun selak maghrib. Iki diteri nang omah ya lek gak diundang. Sami-sami. Lah monggo pinarak. Ya matur suwun. Terus ono Pak nutuk niku ndok sing gorong ya wis cocok-cocok. Heh. Lelekne gak ndek omah terus digawa rene dhewe ya iurane ya. Napa? Rionine?
Oh, Emil dah. Oh, biasa ngene aku Mas Emil sing gawa. Oh, ngoten. Si Tarana Payak ae ngene. Kadang ngene Mas Dani. Oh, sing duwe karang lumpuk ngeten iki. Iya, yurane kula sing perendas iki kula. Kok durung duwe ngene iki? Durung duwe edaran. Ngono aku wis salah wis lumpuk. Gak ditarik tapi disetorna nang omahku. Oh, ngoten. Mriki jereng kok piye? 10.000 kan saiki. Per orang 10.000. Heeh. Nggih, nggih. Kan ya derane kan ya payah amak ya gak popo. Nggih. Ya sama-sama. Sik kurang satu iku lho, kurang satu wis. Yang dinduk iki. Ngene yo Laili. Wis krungu. Nek wis ndamu ya. Hati-hati lho ini. Gila iya nih Mbak Idino? Tidak. Tidak. Saya dulu lagi. Cik masak gitu ya. Enggak. Oh, ayo anaknya. Loh, sing ini. Sing cili. Sing melok nang gitar itu. Oh, ini sing biasa ya dong nang emas. Enggak. Pak Sante ini gak diundang. Kadang kelihatan gak ini. Lah nanti yuk Laili. Matur suwun wis golek induk iki lho. Pon salat magrib yuk Lik. Salat magrib. Dikene nang omah gak nggih gak diundang. Kadang iki kelihatan Lali ya. Mari gamelan dana. Iya. Wis iki 3 tahun lho aku. Lah nggih ya biasa kato tapi kadang enggak. Aku tak. Aku gurung gak jajah. Kok kemarin biasa ya. Mbak kok aku kangelan satu foto kok kita kasih. Ayo awak mitu wae. Sami-sami. Eh, pengen ro nomor rumah. Sopo? Sri. Ada gak nomor gak nomor iki sih? Kayaknya betul ada dalam. Betul. Oh, my God.